Jenengan menika dos pundi? Tanpa lho mula sarwa karo anak sageleme dhewe, tanpa cetha perkarane apa? Sri Kandi, kowe aja melu-melu perkara iki. Mboten melu-melu pripun? Abimanyu nika nggih anak kula. Bocah ora dosa kok ngerti-ngerti mung diajar. Kula sing mboten trima, nek kowe ora trima malah tak katutke dosamu. Apa dikira Sri Kandi wedi? Garwa kaya ngono kuwi bunjong kepel. Ojo nganti ngrebeti kepeksa tak lepasi jemparing. Piye wis jan. Walah ora karu-karuan. Dora Arjuna tegel ngajar Dora Abimanyu nganti kutalu dira. Wah jan. Gemes aku yen. Ning malah Dora Ayu Sri Kandi maju. Rekane arep ngewangi Dora Abimanyu ning malah dilepasi jemparing. Waduh, kontal adoh banget mbone ditibane. Dora Sembadra niku putrane Mang Jak Sumingkir Tebe. Soro karo bapakmu nganti utah ludira. Ibu, kula inggih mboten ngertos lepat kula menapa. Iya pun ibu percaya, wis saya ngger alu wong sumingkir wae. Aturi embut sampun ngantos nuruti dateng keberanan yang galih. Di masa Abimanyu meniko boten lepat, Abimanyu ceto luput. Wis gawe wirangi wong tuwa boten supados gamblang. Kula aturi nenggo di masa Antasena Gatut Kaca. Kowe melu-melu perkara iki malah ndak katutke dosamu. Thank you.
Gatotkaca ngeribeti lepasi jemparing mbuh tibamu. Raino semubang iwang aruno hati netraning nganggo rapuh sabdaning kukilo are koro saketer bungi laheng Widoro Yakso rumong swayem tentrem gonku matek Brahmana ing pertapan Widoro Payung kene inggih Premban. Namun keparengo nyuwun preso lajeng menapa ingkang badhe dipun gayuh Sang Maha Wiku ya mesti wae kanugrahan wahyu ingkang bakal tumedhak ing Madyapada ingkang dayane bisa mbabar katentraman wahyu ingkang saged babar katentreman iya lha inggih inggih yen mekaten kula tetep nderek paduka Remban iya jeneng sira mestri wae bakal ndak kanthi ya mung sumene sawetara merga saka pandugaku Widoro Payung bakal ana tamu
Weraina Sumubang Iwang Haruna Katine Trane Nganggo Rapuh Ong Sabdane Kukilo Ringgane Koro Saketer Kini Tungan Ingkong Lirwu Sing Bini Panco Ing Kedadak praptanipun Sang Dyai Wara Sumbadra Ingkang Nganti Ingkang Putra Dyan Angka Wijaya Malah iki kepasan Yogyo aku ketekan aku ketemu sawijining pendito ingkang kaya paduka penembahan iki lelarono aku nunut ngeyup-ngeyup ono kene raketang mung sedelo ya penembahan aduh sang dewi boten kok ateges kula badhe nduwon nanging kalenggan menika kula badhe kisah sawetawis kula badhe minggah sowan wonten ing kahyangan Suralaya amargi menika para brahmana dipun timbali kalian dewa ing kayangan supados aneksene anggenipun para dewa badhe paring pidana dhateng titah ingkang kalepatan dhateng dewa lan titah menika badhe dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka dene lepatipun titah menika krana ngertos-ngertos dawah wonten ing kayangan lajeng dipun anggep ngrisak wewangunan lan pepasrene ing kayangan teko mesake titah kuwi banjur titah kuwi mau sapa inggih titah menika wonten kalih ingkang nalika semanten dipun jemparing kalian Raden Janaka lajeng kendang kapracendang kang ngantos dumugi ing kayangan dene titah menika ingkang setri nami Dewi Wara Srikandi dene ingkang kakung nami Raden Gatotkaca menika sang dewi Wiworo Sembotro dupi midanget sabdane sang wiku bilih titah ingkang badhe kacemplungaken wonten kawah candra dimuka menika Dewi Wara Srikandi miwah ingkang putra Raden Gatotkaca satemah kaya murup kamurkane kaya ana daya pangrembawa nempuh anggane sang dewi sarirane saya mekar jleg dadi buta Jeleng iblis lanat podo jek-jekan penembahan aku iki Badra Yaksa bareng penembahan iki mau dawuh yento Srikandi lan Gatotkaca bakal cemplung ke kawah waladala aku ora trimo Bimanyu kowe sawetara mapan ana kene aku tak munggah ning kayangan dewa-dewa ora gelem ngulungke Srikandi Gatotkaca kayangan tak gawe sungsang bawana bali.
gojleng-gojleng iblis lanat podo jejegan. Walah dalah dewa-dewa podo nasar tumindai. Sri Kandi katut kocora luput tekuar dicemplung ke kawah. Walah dalah. Kori selo matang kepiki tak dobrae, tak jebole kayangan tak obra-abrik. Ah! Sorab sari sami lumajar nungsang palang numbuk bentus wonten menapa kakang ah latala berkencang berkencang waru doyong bapak wong mbok walang ali cude sapa sing gawe diguru menika wonten pengamu ing buta diguru yakso sinten kakang mah lamangke rake dugi mriki dhewe to. Sing tak golei Bathara Guru. Iya, yakso kita iku sapa? Wala dalah. Aku iki buta kleyang kabur kanginan aku Bathara Yaksa. Bathara Yaksa ngamuk punggung ning kayangan apa karep kita? Merga dewa tumindake sing ora sak mestine. Nyatane wis Srikandi karo Gathotkaca tiba ning kayangan nanging malah mbok luputke. Monggo ngene tiba ki ora disengaja yo. Gelem balik gitu Sri Kandi karo Gathotkaca ora. Yen ora gelem kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin tanpa ana Bathara Yaksa. Guru, daya kemandenmu Ratu Momo. Kakang Narada, buta menika teko ampuh. Ah, nggih ampuh mawon. Lah dikurung nggih aneh, titah ora luput karep cemplung ke kawah. Lah niku, niku sedak senadyan wujude buta ning ajeng jejeke bener. Mula diayomi karo Gusti eling. Eling lho, Di. Ala niku mboten badhe tu Momo ing becik. Inggih, Kakang. Ulun dodo kalepatan ulun yang ngaten Kakang Rodo Sri Kandi kalian Gathotkaca supados diluari bebananipun dipun suanaken mriki larang ngaten nggih nggih ngesaken dawuh guru.
lah kowe. Sri Kandi lan Gathotkaca kita sakloron ulun luari lan Baya Sida ulun Pidanapati malah ulun ingkang mita aksama. Matur sembah nuwun pukulon. Pukulon matur sembah nuwun. Badra Yaksa. Sri Kandi lan Gathotkaca kanthi bali mudhun madyapada. Yo, aturake panuwun pukulon. Sampun kundur malih wonten pertapan. Iya panembahan kabeh ya mergo saka dawuh pengantikanmu. Aku wis kasembadan ngluwari Sri Kandi lan Gathotkaca. Wah syukur yen ngaten. Ngaturaken gonging panuwun panembahan. Kula mbot kula inggih nderek suwita lan nderek ngayom wonten mriki nggih panembahan. Inggih, inggih, mesti kemawon kula tampi. Raden Arjuna ingkang rawuh ana pendhita wis ngerti marang aku sinten ingkang boten ketepang kalian dika Kyai Anjana Priya lan nepangaken kula Begawan Widara Dewa. Begawan Widara Dewa la iki garwa aku loro kok ana ning kene. Inggih sakmenika sami mapan wonten mriki Sembadra Sri Kandi ayuh kundur ning Madukara. Mah. Bapakne saiki wis dadi wong kejem. Mah aku. Saiki bapakne ya wis dadi wong kejem, dadi wong tegelan. Aku wis krasan mapan ana kene moh bali ning Madukara. Betobat kula nggih boten purun. Kula nggih wonten mriki mawon. Monggo, kajenge pangeran nek ajeng rabi melih monggo kon mawon. Wong lanang kok KDRT mah kok. Batu-batu sampun kula wonten mriki mawon. Kalih kula mawon napa Raden ayo? Mangsamu. Njur aku tok nganggep wis randha kok ngono kuwi piye? Begawan Widara Dewa. Ketok banget nek kowe milik karo garwa aku. Oh, mboten. Ora mboten milik. Niku saking kekajenganipun piyambak keng garwa kok ora. Kau tak anggap pepalang mungku tu tak untap ke nyamuk Widara Yaksa jemeneng wae. Ayo nyambut kae. Wala tak tubruk wae.
Sepul Badar dadi Dimas Tiaki. Nggih. Nggih, Kang Mas. Kula nderekaken pendhita kula wau. Lah pendhitane sing dadi santri Tiaki mestine pun ngertos pendhitane niku cinten Koko Prabu. Malah lajeng bebondeti lanyembah dateng kula Koko Prabu. Boten nginten jebul paduka madhet brahmana. Wonten lepatipun ingkang rayi nyuwun pangapunten Koko Prabu. Wisnu kuwi panitise ben diberlah dadi loro, Kresna lan Arjuna. Nanging merga saka petengmu nganti ora bisa ngerti yen Kresna mendhita. Lan meneh. Lah kok dadi kowe mentala karo anakmu dhewe? Inggih. Kula lepat Koko Prabu. Kala wau wonten negari Ngamarta Koko Prabu paring dawuh pengendikan yen to Abimanyu nyidra Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada. Lah pun Kakang, iki sawetara mapan ana ing Widara Payung kene. Mula ora rawuh ana negara Ngamarta lan pusakane kuwi ora ilang. Pustaka Jamus ora ilang. Nanging pancen tak singetake dadi sadurunge pun Kakang madhet dadi pendhita iki mau, luwih dhisik nganggo aji panglimunan nyingetake Pustaka Jamus Kalimasada. Merga Jamus Kalimasada ana kang bakal mamrih. Mula banjur tak singetake. Kejaba saka kuwi Jamus Kalimasada tak nggo srana nggone pun Kakang gayuh wahyu katentreman ngono. Gayuh wahyu katentreman menapa sampun kasembadan. Wis wahyu katentreman wis sinarira. Nanging mengko dayane uga murah kapingan nggone para pendolan kawula Ngamarta. Inggih matur mbah nuwun. Lajeng Kresna ingkang wonten negari Ngamarta wis timbang kowe mengko malah isin dhewe sumingkira dhisik nemono garwamu lan putramu Abimanyu kae. Pak Dhe, kula ingkang asuhan Pak Dhe. Lho, Pak Dhe. Sing gawe elek jenengmu. Iya, pun wae wis preso. Aduh, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Sampun damel kucem asma paduka Ger anak Prabu. Nggih. Kok dadak membono Tandrawati? Nggih, bot-bote niku. Bot-bote pun mundi tawipun angger Kurupati. Oh, latara. Kula nyuwun pangapunten nggih, Ger. Kula tak wangsul. Nggih, pun sing pun nggih pun benjang ampun diwangsuli meli. Nggih. Tersa wis saiki. Wis rong, tak bali aku. Pisan meneh. Dimas, aku tulung. Kene tangane. Ngene wae. Wis oleh bali kono. Neng janji sesuk baleni meneh, tak polo meneh. Ora. Hey there.
subscribe to my channel, and also press this bell icon.